ha. Yo bunange muni yo. Yo. Ya oh. Ya oh. Ya oh. Oh ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ha oh hey. Oh ya. Ya Salam. Oh ya. Yo. Oh ya. Ya Oh, oh ya. lo. Ya Ye. oh ya. Lo. Ya Lo. yo. Lo. Oh ya. Lo. Ha Lo. yo. Ha oh ya. Lo. Ha ho. Salam. Yuk. Hey. Wes merah dina sumirat benging wetan bernahe barata wiwe anggarap sawae amanggo pacul karo luka anggarap kebene andelidir alor salor datan ana pedote
anggarap sawahe yuk lu yo ayo murah sandang angan wekasane Andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata mung sajae andika sepune kurang rana mugi lestariya mugi entuk pangayomanku ayo andika mung tansah lempat panyuwun amin
setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane datang kepapak apa resumunar Andika palayamanku ya lahir batin wis nyata mung sajake kosemune kurang rena tandha yakti asaksene rika lane ngangkat amrat lebet tepi ketan lesu Mugi lestariya mugi entuk berkahing widi andika mung tansah lipat panyuwunku setya kula tansah nglamami oh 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 ya oh yo ayo irang-irang mentore kanjeng Oh alah motore kanjeng kowe rene tak sepirane yen tak seneng ya mas aja mong oleh ono ganti Iyo ae. lure ulane sawa dase cilik tuntute dawa yen tong lirik sing kira-kira sing dilirik kok bojone kanca iya ya oh sila yo Yo iya yo oh ya oh yo
Yo. Ya oh. Ya oh. Ya oh. IHO. Ya oh. IHO. Ya oh. Ya oh. Ya oh. Ho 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 ho. Yo. Jos. Ho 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 Hup. Tresno ati digawe uyung Tresno ati digawe wuyung. Tresno ati Alon Mas, alon. Heeh. lagi kering iki Ayo hawane lagi ngene iki Mas. Heeh. digawe uyung Tresno ati digawe wuyung. uyung nalendra satriya ing Madukara Satriya ing Madukara. Sekar kemune Kuning-kuning sekar kemune. kuning sekar kemune Kuning-kuning sekar kemune. sekar polo sekare tanjung Tresno ati digawe wuyung Digawe wuyung. Tresno ati digawe wuyung Digawe wuyung. uyung nalendra satriya Hae. ing Madukara
bukulane malah liwur tur tepung ora urung kotanan ning dalan ipo yen aku sulaya agawe tuwa Mas anggap citra Senetien nyebrang banjir tekadku tan bakal awak kingsir tan mendem tetan kembang matik kembang cempaka ya oh yuk Sugeng rawuh Pak Danang. iki ana embel-embele ora iki Mas Siap yuk budal Iya. Wak. yo Hora. Hore, hora. Hoi. Hora. Hoi. Hora. Hoi. Hora. Hoi. Yuk. Ah. Alah. Yuk. Hora. Hoi. Hora. Hoi. Hora. Hei-o. Hora. Hei-o. Hora. Hei-o. Iyo. Iya la. Kleru rombongan ora? Kleru rombongan, Mas. Kleru rombongan. Iki piye? Kok malah doneng Heeh, iki. kidul wong lima iki piye? Aduh, kleru rombongan. Kleru rombongan. Oh, yes. Yo. Wah. Candok kowe, wah. Ayo. Ayo. Mas, awas. Iya. Yo. Sluku patok ela sira wayang Solo. Awas, Mas. Wayang muta wacenit loloba uang mati ora obah yen obah dadi bocah yen urip golek duit. Sluku petok. Cok. Candok kowe, wah. Iya. Ora ho. Obah medeni bocah yen urip golek duit
tira Toto tira komitir bedaheng pinggir damana jlumatana kanggo sepembengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura Wah, yo, ayo. Hora ho, hera he, he a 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 he. Awas. Gayeng neng kono iki gayeng. Ibu-ibu berteriak histeris. Minta tepuk tangannya untuk Taruna Bhakti Tama. Masuk Okta. Luar biasa ya Mas Bondan siang hari ini. Wah, luar biasa Mbak Okta. Betul Mas. Sangat meriah sini dhuwur beteng kae yo ono sisih lor kae. Endi Mas? Kae done dhuwur. Waduh, halo yang di atas. Oh. Dada sik, heeh, disapa. Oh. Alon-alon nggih ndak tiba. Nggih Iya, Mas, nggih. iki arep panas-panas ning tetep penontonnya ya semangat ya Mas. Semangat. Heeh. Asli iki ora ono bedheke Mbak Okta. Lah kok iso? Nek iki mau gandeng dadakan do pengen bedhekan ya wis dibedheki. Wah iya. Nek sik wingi-wingi ra bedhekan, Mbak. Lah piye ditubruk ana ibu-ibu mau do ditubruk. Oh, ditubruk sik Wah. wingi. Lah iya ngono kuwi. Lerune ngono kuwi. Nggih, Nggih. Mbak Okta. Nggih Mas. Dipinangkani setunggal mbaka setunggal. Nggih. Menika wonten pamundutan napa dereng? Nggih, menika wonten pamundutan utawi panyuwunan apa dereng? Nggih, Monggo. sakmenika dereng. Oh nggih. Nah, aja nyuwun lagu nggih nyawer. Aja dipaksa ngono Aja. to Mas. Oh, nggih. Kita ki sebagai seniman menghibur kok ya. Niku ya gelem ra? Ya gelem. Nek diparingi ya alhamdulillah, nek ora diparingi ya ditakokke. Ya ditakokke. Ya. Iki ana pamundutan lagu Mbak Okta. Apa Mas? Iki aku ning dhuwur sik ora apa ya Mbak. Iki Ora apa-apa, sirahku Mas. ting cereneng tenan iki. Pamen malam ini dibikin senyamannya aja. Oke. Engko Apa, ndak Mas? ra iso perform. Anu, ana sing request kasmaran. Aduh. Aduh. Aduh, iki kayaknya wis kasmaran iki. Kita enek kasmaran iki kudune wengi, Mas. Biasanya nek wong kasmaran ki wengi kok iki awan-awan panas-panas kasmaran. Ya tak medun jajal. Water ya aku ya nek medun ya. Kok bangno semaput ngembruki aku lah ora lucu ya, Mas. Gliri ya aku ya. Oke, kasmaran nggih. Kasmaran ning nggone Pak Didi Kempot apa Pak Rabies? Para bias. Siap. Oh. Harap yang di dekat ember air agak mundur. Iki hantune seneng kekeceh, Bu. Heeh. Engko ndak malah klebes, rasukanipun malah njuk reget. Ning niki hantune baik-baik kok niki. Halo, tidak lupa menyapa juga teman-teman online. Aduh ya lah Mbak. Dados. Jaipong dugahke Mas. Dijunjung. Ayo Mas Bondan. Opo pancen aku
kasmaran di ora doyan mangan apa maneh dolan pengin tansah ketemu dirimu seorang ducah ayu tambah nono rasa kangenku sikat Mbak Okta Apa pancen ngono atimu Mas yen ngono ora beda rasane atiku saben dinaku kelingan dirimu aduh Kang Mas aduh tambah nono rasa kangenku kasmaran agawe ati tratapan kasmaran mulai kaya wong edan kasmaran lungguh jejer kadya mantenan muga-muga iki dadi kasunyatan sikat so yo Jaipong kalah ya mas Mason bos kasmaran bersama Mbak Okta Salsabila ada Mas Bondan loh sikat sikat po aku kasmaran di ora doyan mangan apa maneh dolan ingin tansah ketemu dirimu seorang ducah ayu tambah nono rasa kangenku sikat Mbak Okta apa pancen ngono atimu ayo so ini lo jas yen ngono ra beda rasane atiku saben dinaku kelingan dirimu aduh Kang Mas tambah nono rasa kangenku kasmaran agawe ati tratapan kasmaran mulai kaya wong edan kasmaran lungguh jejer kadya mantenan muga-muga iki dadi kasunyatan muga-muga iki dadi kasunyatan iya ya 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 sampun katur Mas kasmaran ana udan kangen Mbak Okta piye Mas ki wiyagane iki ya dilalah iki jajal kepinterane wiyaga kok iso Mas biasane sarone rak 6 ngisor tekan 3 dhuwur to betul lah saiki mek saron karawitan lho Ah, isi tekan 7 lah do iya mumet ya mbok syukur gamelan kerawitan saiki Mas heeh sing ngirit soalé ora apa-apa ngene iki berarti wiyagane do titis-titis oh Mas titis-titis tenan lagu apa wae iso iya makane kuwi dadi Iya. jenengan lek nggawa yoga-yoga iki ora sing baen-baen ora no. luar biasa pokoknya luar biasa Heeh. kanca-kanca Bondan CS ki jan wah Heeh. Bondan CS ki nganu waterproof anti air aku kebak air iki lagian ayo ya sabar iya Mas hujan kangen ayo Mas Malik jika Mas Malik ayo Mas ayo Mbak Okta ayo udan kangen niki Mas oh, oh. Muka-muka aja udan ya Allah
aku kangen sliramu tenane jroning batin kondo cariku wis isin udan kangen pancen kangen basan gunung ra bisa ngomendung ning sakjane aku wis gelem nrimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena go bebrayan salawase ayo mas kok suaramu bideng banget ayu ora apa-apa ya ya oh ya sak tenane aku pengen ketemu iya sama nanging kowe wis kadang gawe nesu sajujure aku kangen sliramu jroning batin kondo cariku wis isin udan kangen pancen kangen dan gunung ra bisa ngomendung ning sakjane aku wis gelem nrimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena go bebrayan salawase sing kena go bebrayan salawase yo dilong satelit seku terno kelan kinjeng
priya rambut dawa? Ayo. Halo. Yo. Cek. Yo. Aku nate dolan-dolan nang Cisare. Rame-rame pada ngebulen nyenengake. Dasar priya turongan ati balak rambut. Roh wanita sing sajake tanpa kanca. Rambute dewa mangajana saka mburi tak sawang kemerati. Dodo. Kok dilalah ketiwasan rakinira. Tiwas nyopo jebul priya rambut dawa. Sikat so. Oh. Ayo. Rambut dawa bersama Mbak Okta Salsabila. Aku nate tulan-tulan nang Cisare. Rame-rame padang bulan nyenengake. Dasar priya turang nate balak rambut. Roh wanita sing sajake tanpa kanca. Rambute dewa mangajana saka mburi tak sawang kok merati. Kok dilalah ketiwasan rakinira. Tiwas nyopo jebul priya rambut dawa. Cinta hati ya. Digawe uyong. Tresno ati digawe uyung. Tresno ati digawe uyong. Tresno ati digawe uyung. Uyong nalendra
Awas, Bali le, Bali, Bali, Bali. Yo. Yo. Ayo Bali, Bali. Heo, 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 heo. Yo. Ya eh, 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 ya eh. Yo. Siap. Ayo mari le, cah bagus. Mesake awake le. Ayo, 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 ayo. Yuk, bablas. Yuk. Yuk. Yo. Ya oh, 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 ya oh. Bablas. Yuk. Ayo le. Yuk dibantu, dibantu. Diantar sampai tujuan. Yo, diwangi Mas Fajar. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Muga-muga kang lega atimu. Yen ana kurange aku njaluk sepura. Nyuwun pamit nganti sok ketemu. Kapan-kapan pedhok maneh. Muga-muga kang lega atimu. Kapan-kapan mrene maneh. Muga sing kuwasa paring
Sembuh, sembuh. Nggih, sing sareh kumandang adzan asar rumiyin. Ayo mari le. Nggih gendang ro kancane. Nggih menika babak kreasi, babak kaping setunggal. Nggih. Bibar asar mangke nggih menika babak ingkang kapungkasan. Wah. Babak para warok alas wengker kauripan sing do ditunggu-tunggu sing ganas-ganas sing bringas-bringas. Wah, penonton mangke kasuwun rada mundur amargi menika babak para dedengkot saking taruna bakti tapa. Wah, babak ingkang bringas, babak ingkang bringas. Ya wis bringas ki Mas tek kata-kata. Mas Hanan siap ditubruk. Wah. Mas kok tubruk dadi lho Mas. Wes semaput tak balik. Kaya wayang. Son, lu kok dadi rindek iki? Batok elo. Ya Trirama menyang Solo le payung kutha. Pancen ditlolo lupah wong mati ora opah nek medeni bocah nek urip golek duwe. Warlese. Ya Ya Urung iki. Dayo teko kelana klasa iklasane bedah tambalan jadah jadahe mambu pakakno asu asune mati kelana kali lagi loh Mas. Iki lho. Sluku batoke elo si Rama menyang Solo oleh payung montor ajendit lolo bah wong mati ora obah meden ayo le nek urip yo oh
digoleki. Ya, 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 ya. Ayo, rasa dur. Yo, yo. Ayo. Tambah nih. Ayo Le, ayo do mari Le. Wah, Le cah bagus. Lukuk bathok Elailo lomo menyang Solo oleh payung unta dan kilolo bah Ayo Le. mati ora obah bah medeni bocah nek urip golek duwe Pandowo tata gati Wisraya Indriyaksa Sora Maruta Pawana kono maragana isinan pagurikan rimo edayo itek nyuwun panitia ajeng nyuwun pamit Masanan perwakilan monggo Masanan mlebet wonten ing salebetipun kalangan tambalen jadahe mambu agak no atuh yo Le dipamiti Le sik ditunggu kosek Mbah sabar kuwangan kali monggo Masanan dilinggoke sik wae dilinggoke yo Le dipamiti Le Wah aku arep bali lho aku arep pamit sih Kek aku arep pamitan wah oh ora apa-apa Masanan ora apa-apa ora sah wedi wah yo Le pamit sing apik Le rikat lampahing rata rikat lampahing rata tanpa antara saking sukune ngarga eram tumingali matur nuwun Masanan
Rendeng saengga praja Busekan kanjangmu Awas. Awas.